Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong ngapak, ora ngapak, rak penak. Lho channelku, saya roh ngapak, lagi sarapan. Lawe ceker. Jadi bujuku apa kae, Mas? Yeah. Lambemu lah omong, Mang. Iya. Yeah. Moro tuane ro dikei panganan dhek semasa. Iya. Piye? Kak dise. Ki yang kulo jenengane sarap. Sarap lur. Iki lho aku lagi sarap. Enggak kagak kayak sambel. Apa? Ranggo nyambel. Aku. Heeh. Yeah. Gua aku lagi sambel. Sambel enak. Yo ngono kuwi tok. Gua pake. Ora kuwi lho yo ngono kuwi tok. Heeh, aku mangan ngono kuwi tok ayo. Ndak kayak kucing ae ora ana sambel ora apa-apa ne. Ngene saya enggak tahu. Holi. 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 Aku udah mau tergiur. Ganteng ya, apa yang minat tak jual. Jual aja ya. Harapan gue barengnya karo kucing, makannya mana kayak kucing. Ya banget. Enak tau gitu. Oyen. Oyen. Rebut kayak gini kok. Oh iya. Masa noli. Harapan lo karo kucing. Ada harapannya? Engkau. Kalau anu lo? Lo nyambut gaya kok sarapan. Ono nyambut gaya. Kalau ada nyambut gaya. Jajeng. Lagi? Lo nyambut jaya mandi sih ya. Ya jatah ini. Cukup sewiwi dan pekar aja. Nek pekar dilawi apa sih? Ndok aja. Masak no wong tua, kayak sama cakal. Seret nang mari gede. Kayak sama untungnya. Masak no dengan jogodok aja. Ada jangan tempe ya. Mau nggak sepimen apa tuh nanti? Buh, dan nanti. Maksudnya gak enak. Kerjakan nanti. Perumahan sepi. Demit-demit turun pada nongol. Cek pada ngantor nih sawah ya. Gua hopen sawah. Ya, ngantar. Aku jakuan nak mangan. Kagus apa rawira? Pak E. Ingko mangan Pak E. Sayur apa? Sayur tempe. Tempe. Lawe gendok. Gendok Pak E. Wong tuwek rasa kayu wak. Eh satu serong enggak? Eh? Wes. Yeye satu serong yeye. Sampun. Sampun mandi. Tak malu ngene Mbah. Nyapu. Iki kok nyapu ngene Mbah lho. Podho ngantor ning sawah. Iki rong masak nasi iki. Sarapan ning warung bawahan. Kare masak nasine to. Stop lumbung. Stop lumbung. Wong tuwek sithik ae. Jarang terlalu banyak. Anu yo, ya. Pintune kowe apa kordene dibuka itu? Apa? Perlu dibuka ya? Oke, dibuka. Wah, kok kuat kan dedet omae. Mau lampune anu kok nyalakno kok. Ya
Yang demel lah. Demel opo? Lalu lagi ngene iki nang konsentrasi goblok. Iki konsentrasi lho. Masane ada kuwi perlu di konsentrasi ini. Yes. Ini lagi gedes rame. Lagi ngarit iki. Lagi ana tamu, guys. Nang omah Mbah Per. Aja banter-banter. Hai, ayahmu lah. Sok. Hai bocilku. Halo Raka. Wis duwe nak. Omonglah. Siapa yang mau sepeda merah? Aku. Siapa yang mau? Aku. Kelak-elak. Oh, yo tak. Api napi. Api ke. Wewi untak-untuk ae nang gune sapa? Gune ano. Gune ano. Ada kedatangan tamu dari mana tidak tahu. Nang kene lagi mendung lah. Piye iki? Hawane ya. Redup ya. Es tak boleh ay wayahe apa mandi ya aku ngarep adus mau dilanjut meneh beradus nang ndi ya anglek mbakku sosok entekno wik ay iki lho isine ngebongi lambe ay ya apa nang wong lanang senengane rokok ay. Nyugih napa pabrik rokok. Aku ayah arep rese-rese arep adus lho. Tak mandi. Wis pirang menit ya? Dah enggak ada ngomong kan? Ini ki susah ya tadi YouTuber aku makan males kan. Pokoknya teh harus kita dokumentasikan. Harus nge-vlog. Udah senang guyu ku ya. Lorane sing lucu akan guyu. Anakku congah. Orang buzu, orang gena. Kok yang nanti mandor andik dilanjutkan lagi. Oke. Mencari apa nih, Rawira? Dari atas. Kela juga ke atas loh. Pironan ini. Kata sih. Warung. Iya. Warung ayu. Nanti tuh kok. Lakun. Pasar. So. Tahu PT larang ya Paul. Hai ke kata sih. Saya kira apa lagi larang ya buah. Mana musim hujan kok murah ya. Senang aja sopo jual kata sih. Ye. Tak marah. Nyapo wae. Nangis ge nyapo. Biasa to. Golek penyakit. Anak kecil ki ngono kuwi, golek penyakit. Sing jaluk mbopo. Lunyumen to ya. Ayo welo ta. Buahnya cukup rata saya rata saya upret salah orang panen kok wani belonjone mewah pak tujuh gue nang nyuting nggak jian terang tak gelem nungul deh jalan nunggal deh aku wae. Sepakatno aku wae iki jan-jan. Ana laktor tak video. Hei ya. Wah,
Yo mo. Iyo pena laktar video kelo bonge lagi laktar kelo manas. Oh iya. Kelo. Aku sadus kelo wis bersih to. Piye tampilanku serada kinclong ora kaya mau. Oh kan kumel. Loh, ini tukang jireng gombal. Tukang jireng gombal itu loh. Wadalah. Ya wes videoku cukup sekian aja. Iki loh keseharianku. Sehariannya wong ngapak loh. Jirengnya wong ngapak tapi rasa ngapak. Ya wes dadah. Assalamualaikum. Jolali. Di like, subscribe, dan komen.